Wes saleh nomor loro, sementing ilmu. Pertama kewajibannya manusia iku salat tak ma'rifatullah. Kowe mangan, pertama golek wareg tak ilmu. Ilmu sih. Kamu kerama berani makan nasi itu, ada kepastian itu tidak beracun. Yang menjadikan kamu berani makan karena kamu tahu itu tidak baik. Jadi utang yang islami ku Allah sing janji nyawur, tapi nek sing ora islami sahur dhewe napa? Itu ridho. Jadi ridho ku puas. Makanya orang baik itu siapa? Radhiyallahu anhum. Jadi kowe esuk mben nak mate iku ora urip. Iku pangeran delok raimu, nak zaman ning donya gak pahpoh, gak gremeng-gremeng. Berarti ke ridho di pangerane Allah. Kita melarat ya ridho, kita dipangkat ya ridho. Pilihan pilpres semangat orang untuk popo ya ridho. Dia jago kalah ya ridho ratus gawe huru ada di bojo ngamukan ya ridho ratus dijolong ning pasar kaya ridho ora sekali ridho kabeh Allah mirsani atimu ridho puas di pangeran Allah ya ridho ya wis jongken ana kang ridho ana ridho sih fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannati. Dadi dawuh pangeran ya Tuhan nafsul mutmainnah terus irji'i ila rabbik radiyatan mardiyah, kamu kembali ke Allah posisi puas. Misalnya kita kok ya Allah kaya apa jong ning donya kedah jenengan Gusti kan kedah jenengan Gusti ya tahu melarat mboten Gusti mus pokoke kedah jenengan pun segalanya. Bojomu ngamuan alhamdulillah Gusti ekspresif no ora apa ekspresif bisa menumpahkan emosinya. Berarti kita tahu diusir ya mboten diusir Gusti pindah omah. Sokoe sing apik lah, sokoe kabeh iku diganggep. Ya, ngono ya. Misale ngresiki masjid kok niate golek gaji lah. Apa tugas ning donya? Ngresiki Baituka ya Rabbi. Lah niatem piye nggih golek-golek Gusti. Jadi ridho iku puas no. Nawari kita dadi wali. Jumat terakhir kan dino istijabah. Jadi nisi Nabi Adam digawe yo kurang ya kok jam biru 5:04 lagi digawe. Nabi Adam digawe 5:04. Jadi waktunya mepet toh. Jadi maghrib. Lan itu ngomong mustajab kok 5:04. Nek sing ndonga kula donga ora mati. Jadi malaikat itu ana protape. Dongane wong bingung mbek wali mbek ora wali ku beda no. Pena sing wali rata-rata jarang donga mergo sungkan mbek pangeran istikake iman. Wis ridho. Ya, dadi ridho iku puas napa? Puas. Tak critani wali. Mun iki cerita hadis niki. Sayyidina Ali dadi wali iku diantarane sebab iku nak dalu wiridan. Wiridan iku ilmiah. Kula hafal wiridane. Kena wali ya hafal, nek wali ya ora hafal. Kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Baleni. Yo kapan? Maklar guys. Dan setengahnya ngomongno. Judulnya itu. Kaji guyon nae, lagi serius ora iso waduh wae. Nak guyon ge ada alasan. Ora Gus Pak nang ngaji guyon, mulane ora paham aku. Padahal asine ora paham yo. Ya, kula nu gadah wiridan ilmiah sing dadekno wong dadi wali. Wiridane ilmiah. Nah, wong toreko kan wiridane suwi. Gua mboten suwi tapi luwih cepet dadi wali, tapi ilmiah. Kafani izzan antakuna li robban. Kula niku keren. Kafa nyukupi, maksudnya saya ini keren, sekeren-kerennya. Izan saya sangat-sangat terhormat. Sekarang jadi Tuhan tuh engkau. Betapa nyesalnya saya, misalnya yang Tuhan tuh Fir'aun. Misalnya di pangeran terus dimumi ya repot. Atau di pangeran menuso, apa? Ya lucu tuh, misalnya kita didolani menuso sing jadi pangeran. Cowok ngaku lemes berloro, di pangeran berloro, barangnya ya repot. Ya pijetin kan. Ana normal masih hum Maryam illa rasul qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah. Dawe pangeran mau kana yakulani ta'am. Ya jare itu pangeran cung tulung cung gak imangan aku lesu. Ya re belum pangeran kok. Lesu. Pangeran itu ono kredit barangan ya re. Tapi kita udah pangeran sing ora ngono kabeh lahul asmaul husna.
walillahil matsalul a'la. Nane kafani izzan antakuna li robban. Cek bejane Gusti kula, di pangeran jenengan ya ora kapundhut, ora bakal rusak. Betapa hinanya kita duwe zat sing kita sembah ternyata enggak mutu. Kan yo tersiksa kita, no? Terus wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Nggih kula nggih bejo kok kawulane jenengan. Misale kula kawulane manusa kaya apa inane? Padha calon matine, padha calon kerene. Diperbudak. Misalnya kowe gua kamaco ngene dikongkon wong setruk mau perkara kalah ora di dhuwit ngono. Gara-gara kere kowe macam ngene kalah mbek wong sing wis ra iso mlaku ning kursi roda. Wis sino. Mana sing seneng to dadi kawulan kowe lho kondang ben ngopi-ngopi ben ngalor gitu. Gak di majikan. Rawani mulai gak apa-apa. Ngaji terus perkara rawani mulai. Kayak ngaji Jumat itu laris kan agak rawani mulai ngaji. Eling-eling kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Ini wiridane Sayyidina. Jadi sebetulnya banyak orang tuh jadi wali. Itu bukan karena wiridan-wiridan sing dibayangno tiyang toreko atau tiyang tasawuf atau tiyang sing soleh niku ndak seperti itu, ndak semuanya seperti itu. Ada wiridan-wiridan yang bentuknya itu ilmiah, no? Wiridan-wiridan yang bentuknya ilmiah. Aku itu pangeran sing gawe langit bumi sing kada wa kada lah. Ya aku itu pangeran sing gawe langit bumi sing menciptakan langit sing gawe udan sak terusé. Amman khalaqas samawati wal arda terus wa anzalakum minas samai ma terus fa ambasna bi hadaika maka nalakum antum bitu sajarwa wes sing langit bumi ku aku kabeh ku aku. Terus Allah takok a ilahum Allah, lalu dengan reputasi saya seperti ini apa kemudian kamu masih berkeyakinan ada Tuhan selain saya? Kata Allah a ilahum. Terus Allah duka balhum kaumu ya'dilun, dasar bintu mensetarakan sesuatu yang tidak setara. Ya'dilun itu Allah yang punya reputasi khalaqas samawati wal arda kamu samakan dengan manusia sing lahire ning bumi. Lahire ono taune. Lahire ono dan disejarahkan di bumi ini, di negara ini. Berarti ambek bumine dhisik endi? Dhisik bumi ini. Terus lahir tangi dadi pangeran. Iya kan ora kepenak di pangeran niku kan. Wong kowe dikei debutane bingung. Ora tau mondok, ora tau apa bareng tobat anyaran dadi ustaz kowe bingung. Lho kok dadi pangeran? Maksudnya wong kowe misale di kiai ini kiai debutan gelem to? Gak gelem kan? Masuk kowe dhewe yo ngene iki kan. Lho nek Kang Ali lumayan kan dibenom apa? Mondok terus diangkat terus. Nah, ketika Allah Taala ini cerita wali ilmu. Sini tabar Sunan Kudus ku gelare wali ilmu. Dene putune ya mbok ya ana sing jelas ana sing ora jelas. Wong akeh no. Iku ketika ngendikan ilmu tad'unani li akfura billah wa usyrika bi ma laysa li bihi ilmun. Niku termasuk ayat sing kula figura teng omah kula, teng kamar kula wonten figura itu. Allah Ta'ala kalau menafikan suatu yang mungkar, yang enggak benar itu istilahkan mali sali bi ilmun. Masa kamu mengajak saya tad'unani li akfura billah untuk mengingkari Allah wa usyrika bih, dan kamu mengajak saya untuk beranggapan bahwa selain Allah itu ada kekuatan besar selain Allah. Syirik itu nganggap ada kekuatan besar selain cara nabi-nabi mali sali bihi ilmu itu juga ilmiah plus. Mensetarakan Allah itu tidak ilmiah. Lagi sing mulai ilang wong soleh-soleh zaman akhir, wong soleh zaman akhir ora seneng ilmu, wiritan. Wis ngono takoki iku kasihate. Amit-amit tenan. Maca iki pakete ngene, nek maca iki pakete ngene. Kok tuku pulsa ya, iki nggo iki. Sematekno wong. Ora ana nabi-nabi dhisik niku ora. Nabi-nabi dhisik iku kalau ngafatkan kalimat thayyibah iku ilmiah. Mulane darani syirik ku malisali bihi ilmun. La ilaha illallah ya podo. Enggak ada kalimat yang boleh mendahului kalimat thayyibah kecuali kata ilmu. Fa'lam annahu ora ana ning Quran. Ini baca sekian ribu kali, ini baca sekian, enggak ada. Yang pertama harus fa'lam dengan ilmiah. Bacalah dengan bukan jumlahnya. Tapi napa? Ilmiah. Kamu tahu la ilaha illallah itu kepastian secara ilmiah. Lho umpama ngongkon jumlah fatakarror atau fakarirha. Lah kok iso bahasa Arab lah.
Ora bakas jumlah pengiran bakas ilmu fa'lam apa? Saya ora waca ping 10.000 insyaallah urip kepenak. Iya. Surat jelas mandine kesel karuan. Cara kula sampean oleh nentang mboten apa. Kualet. Lha sing dawuh pengiran mboten kula fa'lam iku. Nah, cara mengilmiahkan gimana? Jadi cara mengilmiahkan itu la ilaha itu nafyun, menafikan semua Tuhan atau yang dianggap Tuhan. Dan mengisbatkan, menetapkan hanya satu Tuhan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Caranya gimana? Caranya itu ilah itu dianggap yang maujud. Semua yang maujud itu adalah tidak Tuhan. Kecuali maujud awal, yaitu Allah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah tidak cerita tentang pengulangan, tentang jumlah, tentang ribuan cara baca. Sing diceritakan nomor satu itu ilmu. Kampanye nih, kena jenera percaya kebangetan. Ketika Allah cerita orang-orang yang akhirnya tahu kebenaran, Allah mujinya apa? Fa'alimu annal haqqa lillah. Fa'alimu annal haqqa lillah. Mereka menjadi tahu annal haqqa, bahwa yang hak sebenarnya itu hanya milik. Ketika Nabi Uzair mengalami sekian pengalaman, nate mati utawa turu 100 tahun. Berarti beberapa kejadian yang aneh. Fangdur ilahi marika satruse ila to amika terus satruse. Nggih kan fangdur ila to amika ilahi marika satruse. Ketika makanan-makanan itu tidak basi dan tulang belulang yang sudah berwarna itu menjadi khimar lagi, menjadi hewan lagi. Awakalladzi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urusya qala anna yuhyi hadillahu ba'da mautiha fa amatahu wa mi'ata amin thumma ba'sa satruse. Kesimpulannya apa? Falamma tabayyana lahu qala a'lam anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Semua itu hanya mengajarkan satu hal, yaitu a'lamu, saya menjadi tahu. Lan kula susah zaman akhir, wong saleh itu seneng wiridan. Aku ngaji rapati seneng. Mergo ana pakete no. Nek maca iki untuk iki, nek maca iki sale dudo maca iki. Engko anak prawan tuwa maca iki, nek kere ono. Tekan nyaur utang kan wajib. Iku ora kok bakas wajib e, maca iki kok iso nyaur. Matekno. Lho tekan ngaji padha ora gelem sinau, takok donga ke foto. Ora tau sinau kok ijazah ilmu laduni mbahmu. Wong nabi sing nabi mau ngendikan innamal ilmu bita'allum, ben ngalim yo sinau malah yo ijazah. Oh geblek sinau. Lah aku wis kiai wis sinau, aku wis kiai kondang wis sinau. Mergo iso lah, kowe mergo iso ya sinau. Kalau dia sering dibantah wong, dan jangan sinau mergo iso. Lah aku mergo iso ra sinau. Matekno wong. Kita yo bener. Lah tapi sinau piye? Misale sinau piye? Beda, misale sinau piye? Bingung kan? Ya, bicara ke sinau piye? Sing bingung kitabe ta kowe. Ono kitabe lah ya bingung. Dapakno ae opo kuwi. Jadi sebetulnya kampanye Quran itu satu itu ilmu. Wes sholat nomor loro, sementing ilmu. Pertama kewajibannya manusia itu sholat tak ma'rifatullah. Ma'rifatullah ilmu. Arah aku sinau tenanan. Warai wis tak hitung. Kowe mangan, pertama golek warak tak ilmu. Ilmu sih. Kamu kerama berani makan nasi itu, ada kepastian itu tidak beracun. Yang menjadikan kamu berani makan karena kamu tahu itu tidak baik. Lesu nomor loro, kue lesulah naik racun, kue untal. Pokoknya yang bahaya. Lagi-lagi yang pertama itu, kue nganti ngaji ngene iki timbang omah damu ibu bojo, ilmu sing gerakno kowe. Kue ngerti nek ning omah itu bal-balan. Akhirnya mutusno. Ilmu yang gerakan. Utawa golek fadilah ilmu, dosamu sepuro, seneng. Akhirnya berangkat ngaji, sadar dosane sak gunung-gunung. Terus ana fasilitas nak tekan majelis ngaji. Terus sepuro, berangkat. Berarti fungsinya gak digo bal-balan. Dosa di sepuro. Lah anak entuk ilmu ora penting, ketoke ra entuk, kaya kadang entuk kadang orang jenenge golek-golek.
Tapi nomor siji juga di bal-balan. No? Lagi sorein kan wae kon nyapu kan. Wae kon kedusi anakmu wae. Payo apa ayam ini digubal apa im kono apa ayam ini apa dat kedusi anak terus apa nek isa sok kok terus do ngaku iki Lebokno pitik ya Allah jenengan sepuro Gusti iki ngaji penak ya top kebel ya aduh semuanya ngaji ya ngerwaya yang ngaji yang gerakkan juga ilmu. Nah kemudian banyak orang soleh yang mulai rasa seneng ilmu. Mengenai ulama atau Imam Ghazali sudah mau ibu sering soleh ya tapi ngaji perkara ada kemungangkel soleh orang ngaji nak kenaman jadi khawarit kita kan jadi khawarit itu soleh tapi rasa seneng ngaji ya malah namanya ngapir no uang ya perkara. Lah umpama dekne seneng ngaji teori mengkafirkan itu jelas salah. Logikanya gampang. Rasulullah dadi nabi kepengin ngislamno wong kafir apa ngafir wong Islam? Wis. Gak jawab ya jujur. Lah iya nabi wae dadi nabi mergo kepengin ngislamno sing. Lah saiki wis Islam apa di iku nak nganggo ilmu selesai kan? Selesai. Kowe ora usah dalil-dalilan wis nganut logika iku. Dong lo, bangku neng ngaji ya ini ono radong dong. Ya enggak jam 5 seperempat tuh. Aku ya kudu tenanan, aku rapati tenanan semanti. Tapi nak sing biasa di bal-balan bojo ya termasuk donga mandi ya. Donga mandi ya. Wong sing di bal-balan bojo kere sing mazlum tapi jarang kere mazlum ku jarang. Gue bal-balan sih sore mau ngelanang macam-macam nang ngebal. Syawal. Ya, jadi kan apa jadi wali itu di keputusan ilmiah tentang Allah. Iku Allah kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka. Lah wong nak wis ngene iku wis radhiyallahu anhum wa radu. Dekne puas di pengiran Allah itu puas. Ning dunia diurus Allah, ning akhirat ya diurus Allah. Mati ya posisinya ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Berarti radiyatan puas kula Gusti di pangeran jenengan. Ya ini ya ono bumine jenengan tak nggo ora tau bayar sewa. Ya ini ya ono kula pencilaan teng bumine jenengan ya ora terus dipangan bumi. Ora terus koyo sapa korun. Barang mati nggih keren Gusti, jangan makan pas kula mati. Kurang apane sing dosa kula, sak tangga-tangga malah njalukno sepuro. Kurang apane keren gak mati. Mati sing mangkelno iku sitok, kowe mati bojomu ra nangis wisen. Ade kanca marah tuh mau mati tak takoki. Kenapa kowe mau mati? Wedi Gus, nek bojoku ora nangis. Wisen lho. Dat kowe mati bojomu ora nangis isen. Isen enggak? Dan kita misalnya mati, bojomu ora nangis isen. Isen. Terus kalau di koncone, uripe loro tak takoki, lha kok gak minggat? Wedi agak digoleki. Elek wong minggat tuh agak isen, isen harus minggat kan golek caper diperhatekno jebule. Ya pokoknya sing ridho bi Allah Ta'ala ke warai ya cara ada wakafani izzan antakuna li robban wakafani fakhron an akuna laka. Dan itu dua awali apa penting artinya itu kue di pangeran Allah itu membanggakan. Wong kue iso ngidolakno presiden kiai top iso ngidolakno wong sugih padahal semuanya berakhir. Masa ora iso ngidolakno Allah sing ma indakum yanfadu wa ma indallahi. Nah, ini Quran itu ketika cerita Allah mesti gak berakhir.
Mergo terus banggakno. Misale wa la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahada warrahmanur rahim wa la ilaha illa huwa al-malikul qudus salamun mu'minun muhaiminul azizul jabbarun taqabbal terus nyaman. Nyifati Allah ku nyaman. Mulane anggere nyifati Allah ora ono akhire, mergo ditutup sing padha karo ora penutup, yaiku yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Asal ije alam iku kabeh hakikate iku maca napa? Wes sangan dulu, wes nyaman. Lane terus Allah ora iso diredaksekno. Terus ana toreko sing mengganti semua dengan domir. Iku jenenge domir apa? Saya disebut fa usribat makna domiris sani. Mane nek ape mati sok ben iku kon muni apa? Allah to ana sing daran. Mergo lafat Allah lafat paling aneh ning donya. Dibuak itu tetap ora ilang maknane iku masyhur. Nek dene kira krungu ya mergo ora wali. Lafat Allah lafat paling aneh ning dunya. Dibuak tetep ana makna. Allah jake buak alife. Lillah. Mbok buak lame lahu. Mbok buak lame nek dadi hu. Jadi semuanya itu tetap duwe makna. Ya Allah buak alif. Wong mesti maca lillah. Mbok buak lam neh. Mbok buat nah jadi aneh nih Islam taufik itu pokoknya urip lahu wa ilaihi wa fihi pokoknya urip yo sadar kayak minhu asal usulem kue digawe Allah wani urip yo demi Allah kue wani tasarruf yo fihi ing dalam kepentingan agama nih Allah besok mben ya yakin ilaihi mau maring summa ila rabbikum marji'ukum. Iku nak wis ngene iku lagi dzaqal tukmal iman. Ukman koyo kepenak. Ane tak manani tukma iku ora kok rasa, terus kok rasa kepenak. Mergo sebagian riwayat redaksine dzaqal halawatal iman. Salasun mangkunna fihi wajada halawatal iman. Wa salasun mangkunna fihi wajada halawatal. Jadi cara imanem kados kula, urip wis kepenak. Wes ah jagomu kalah lah seneng ae. Dadi ne wong ning donya ora kanggo lah seneng. Soale urip wis penak no. Serah dadi ketua RT lah seneng. Sampe aja terus ana utang akeh lah kepenak ora enak. Utang akeh ora kepenak tak jamin kok. Kok enggak. Tapi ora kepenane utangnya akeh ra di pangeran tek malah. Ya dako ngicipi kepenak tukmal iman ing rasane iman sapa man radhiya billahi robba bil islami dina bi Muhammadin. Nak kanjeng Nabi saya kita terus. Nabi juga sama. Kowe misalnya di tokoh nyuwun sewu korupsi utawa salah utawa di masa lalu yang buruk kan enggak membanggakan apa? Tapi kowe di tokoh sing asmane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang sebelum jadi nabi ya sudah maksum, tidak pernah salah. Paham ya? Lam yatadannas qablan nubuwah wa ba'da. Orang yang enggak pernah salah sebelum nabi dan setelahnya. Dan beliau selalu yang terbaik, baik segi perilaku, nasab, komunitas. Dan di daerah terbaik itu dekat Baitullah Ka'bah. Nah, misalnya kita jadi nabi itu mencoba ribet. Terus nerangno Ka'bah bareng takoki Ka'bah napa nabi mbah udah urung rono ayo repot. Ayo repot to. Napa? Dadi syaratnya nabi ku selain gak tahu salah kudu dekat Baitullah. Paham ya? Nah, misalnya nabi itu terus misalnya mau mencoba ayo repot. Nerangno Ka'bah bareng takoki Ka'bah niku nggih napa mbah udah urung rono kan yo repot. Jadi duwe nabi-nabi Muhammad itu kepenak. Kita mengimani, menghormati orang yang memang harus kita karena tidak pernah salah. Orientasinya juga kebaikan. Wong dilatih sujud ning Allah. Nah misalnya kayak nabi terus dilatih sujud ning berhala lucu tuh. Kon ninggal dunya ora sepenak sira duwe kon ninggal kan iso kepenak. Pokoknya kepenak. Melanan ulama sing darani wong Islam kurang apa nih di nabi yang memang semuanya standar. Melanan Allah Ta'ala ngendikan sebuti tentang nabi amlam ya'rifu rasulahum fahum lahu mungkirun. Apa kira kenal rasul sing tak utus? Dia hidup di antara kamu. Ini cerita dulu ya, masih dia belum beliau. Dia hidup di antara kamu. Ini Allah ceritanya wong kafir-kafir. Muhammad itu mbok dustakno apa? Kan kalian sendiri yang memberi gelar Al-Amin. Muhammad juga bukan orang lain. Kamu tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa. Kamu tahu masa lalunya, cara pandangnya, orientasinya.
Masalahnya apa kamu dengan Muhammad? Am lam ya'rifu Rasul. Kecuali Allah ngutus Rasul sing koyok kue kan bingung no. Bojone wae ora ngandel. Bojone lara roh apike. Lha kan yo bingung. Anakmu lara roh prestasi. Lah takon anakmu, ngidolakno bapakmu apa Gus Bak? Mesti jawab Gus Bak. Lucu kan, lu anak-anakmu dhewe. Iku gak ngefan kowe. Bojomu takoki, ngefan sapa ya? Wayo lucu ya Allah. Bojomu itu ora bangga anakmu yo. Jadi kowe iku ditampa sebagai makhluk takdir. Jajal urip ngono iku mbok terusno iku lha opo? Ya tapi pangeran kuwasa ngono iku ya urip lho. Jadi wis beja-bejane wong iku sing nabekno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh iku kepengin. Sama tak ceritani iki ra nyinggung kowe tapi fakta. Bojomu gak bangga to kowe. Bandingno garwane Nabi Sayyidah Khadijah. Sayyidah itu kaya raya. Terus pembaca Taurat, membaca Injil. Senengane maca kitab-kitab sama. Terus dia ngerti betul suatu saat itu ada nabi akhir zaman. Terus alamatnya ini mendung ya rodok kacau, mendung tudilluhul qamama. Sebenarnya nabi itu nak liwat ning padang pasir di iupi mendung awan. Lha iku ngiupine mau pas nabi. Ya semua wong di iupi ya 4 meter persegi. Ora kok nabi pas liwat padang pasir mendung kabeh kok dianggap ora demi nabi. Jadi mau pas di atas kepalane. Lah nek kabeh kena kabeh ngaku nabi ribet kan? Terus walhasil Khadijah itu orang kaya kepengen ngerti apa yang beliau baca itu nyata. Terus ngutus jenenge Maisarah. Maisarah itu jeneng lanang. Mau nang kowe muni nabi di daerah Maisarah penak di daerah ngawur. Maisarah jeneng lanang ora mbangga. Anak ya nek Jawa itu lah, tapi terus kebayangno diderekno Maisarah iku kacau, fikih kacau. Niku tekelek iki. Soale urip nek biasa. Maisarah iku jeneng apa? Jeneng Arab iku biasa ana tae lanang, ya sing roh Maisarah, Hamzah, Tolha, Usama, Muawiyah, akeh lah. Tapi nek ning Jawa nggak ana tak iku. Betul. Wareng Maisarah dikongkon sesuai iku. Yes pokoknya ya sing sesuai yang dibaca. Intinya Khadijah bangga di garwa Kanjeng Nabi. Pol bangga. Urip keseharian yo ora salah. Ganteng ora salah. Sumpah. Wes saiki bojomu ngono gak. Yes. Musuhe iku yo seneng Nabi. Nabi nganti terlambat hijrah di antara sebabnya wong-wong kafir Quraisy titip harta ning Nabi. Saking percaya. Padahal mereka zaman itu masih kafir. Nanti digerai Al-Amin yang bisa dipercaya. Lho kowe bojomu titip warisane ning kowe gak ngandel. Jajal diri sertifikat, pindah kelas. Arah sekolah lho. Ayo bojomu tahu gak titip BPKB mobil ning kowe. Sing donya wae bojomu maksudnya. Gak kan? Ono sing dititipi bojone dhuwit 1 juta ya ngaco. Nara dada ya lho. Dadi nak angel-angel wong dipercaya bojo, ora gampang lek dipercaya bojo. Bojomu ngandel ora. Mau tahu ora ngandel. Bojomu. Lah, bojomu dat. Blas. Kadang percaya. Iya, ya lumayan. Khadijah. Jadi lah Nabi jadi Nabi komunitasnya sehat asal usulnya orang terdekat itu ora salah. Bukan ceritanya ben kita tambah seneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisyah ku wayu, bojo paling enom ayu Aisyah. Lho niku ditinggal tahajud. Kowe bojo elek ora tau tahajud. Amen mandi junub bojo elek. Aisyah ku kenangane. Lha iki cerita tenan ku bocah kandhani ora. Kulon kiye-kiye tenan ora kaleng-kaleng. Sayyidah Aisyah ku ayu, kenangane ku nak dalu didhawuhi Nabi, "Dari ini ata'abbadu li rabbi." Kuwi apal. "Dari ini ata'abbadu li rabbi." Jek aku baro, aku tak nyembah pangeran. Aisyah saking mangkel turu malang ning ngarepe Nabi. Nak menawa diperhatekno.
tetep ditinggal sholat. Dia bojomu gendut elek. Jadi pancen beda, nabi ku beda. Ya tahu krungu ta cerita iku. Lah iya, yo tiru lah sekali-kali. Nah ono sing iso kok tak kei duit tak iso. Tapi ayu lho ya aja. Lah nek elek diga tahajud tak akeh tunggal. Ditinggal ngaji Gus. Ditinggal ngaji. Lo ngaji rawan dalu bucok-bucok. Oh, nak dino akeh tunggal ya. Pancen ning omah malah kon ngepel biasa ngene. Iku ayo boy, ngepel kok boy. Apa ya? Pel Saisa. Dusiana. Mbah. Gue udah bodoh lorong ini. Hasil Afif kok persis aku. Kalau nak delok sirah, kalau nggak ada kitab sirah kadang, kitab Al Kamil. Kalau saya kata lah, orang anak dua guys, saya rasa. Mau coba nabi, gue kok ngono. Itu nabi gue jadi beda. Jadi akhirnya Sayyidah Aisyah, Sayyidah Zainab kenangannya wiridan si diwaca nabi dalu-dalu. Jajal kenangannya bojo, cara tak takoi. Oh nak dalu ngorok ke sini. Akhirnya Kulo kan sering maca Bukhari. Wiridan salat tahajudin Nabi ketara Nabi. Allahumma anta nurus samawati wal ardi anta qayyimus samawati wal ardi. Iku garwane sing riwan. Bojomu ora ngarah di riwayat ngono kok kowe. Anta bahar. Gak ngarah. Lah yo bojo umume wong nyun sawu sing ora elek wong rak bojo. Nabi garwane wae ora elek. Sayyidah Aisyah kenalane aku nganti turu ning ngarep di baros. Tak baro Nabi nak sujud sikilku tak tekuk, nek ngadeg tak selonjor. Bojomu tau ngono. Kowe tau ngono ora ngarep. Bojo elek men julep ora. Mulane kula nu termasuk ulama sing jarang dalil al ulama warasatul anbiya. Nak dikongkon niru malah nyoro kowe. Biasa wae ora usah dalil sing dhuwur-dhuwur. Sing saged niru nabi ulama lara kowe ora iso. Biasa wae no. Pokoke Islam. Salat is fardhu nek ora usah abot-abot to. Ngaji pokoke nggo kitab ora paham blas pokoke. Lumayan kan nglarisi bakul timbang ora paham ora nggo kitab malah medhit to. Gowo ora paham lah gowo keren apa? Aja gowo lempiran sing gedhi. Misale sitok nggo loro. Macam apa? Macam baru tak kok pipet ruang tamu, juga kok jero kamar. Jadi Allah nak ngelem nabi ini ku dilepas neng pasar, dilepas dikon ngecek. Mulane istilah amlam ya'rifu rasulahum kurang apa nih rasul yang saya kirim itu rasul yang kalian kenal, kalian tahu hidupnya kayak apa, cara pandang kayak apa, orientasinya kayak Nabi nu saking mangkel saya, mangkel ning wong Quraisy mergo nyembah watu, nyembah Lata, Uzza, Uban. Niku kadaya tarodda anil jabal. Timbang nunggoni kue ini kathuk mati. Saking tersiksane ono watu kok disembah, urip kok ngono. Mari matek niku maksudnya cara Jawa iku sampai Allah sing sakake redakseno fala allaka bakhiun nafsa. Bakhik manane muhlik. Muhammad jangan sampai kamu merusak diri kamu sendiri hanya karena kamu itu gak bener. Ora usah mbok rewangi ngono. Saking pedulinya Nabi. Wis kaya kowe lho, nusang dibalik golek dhuwit ngene lho. Nabi ora ngono demi Islam, demi tauhid itu. Sampai Allah sing sakake fala allaka bakhiun nafs. Jadi umat yang ngerti tenan bahwa orientasi seorang Muhammad itu hanya ingin wong nyembah Allah meneh. Wes ngono tok. Akhirnya sesuatu dicacik dungan sampai sing do masuk Islam. Jadi Nabi bojone yo ngakoni, kancane ngakoni, wong kafir yang ngakoni. Lah kowe bojomu lho ora ngakoni. Lha nek ora percaya saiki bojomu takoki.
kon takoki kowe ngefan Gus Bawa ngefan aku terus dijawab mboten niat sombong cek sing nyata ora usah bayangno wong liya ora usah cakon jelas dia butuh kok ngono piye